Alah kongkong, mosok jenengan ki iso nyuara wedok lah ora percaya aku. Atas wong lanang kok iso nyuara wedok niku lho. Ah, sinden wong lanang iso nyuara wedok lah. Nggih, ngene iku sing kula penasaran. Mboten percaya. Nek pitis saka lakune wong bisa bicara tak contohnya ya. Nggih. Deloken. Nggih, wong mantan banci. Oh, nggih, nggih. Wah, iki pengalaman iki. Kowe tau krungu to? Nggih. Aku nek ora tanggapan aku ning alun-alun. Alun-alun bunti. Ono rogo. Jabang bayi. Bayi. Oh, alah nggih. Pun sakniki nek jajal wong wedok nggih geng riko kula tak delok kok kene jaman bayi iki wedok iki kendang iki ta piye wah aja jam iki risih jaman wong lanang kok wong wedok nek lepangan ngono kuwi apa iya lho kulan aku anduk karo anu kuwi keri ning alun-alun yo geti lanang, geti lanang. Geti lanang. Gagah ya. Oh, gagah ning lanang. Wong seniman angel. Wah, ya gagah iki, lanang. Wah. Oh, mlakune ngono, Bang. Anu. Hei, woi. Maling iki. Alah, waduh, kok ora lanang. Lah iki lanang ora maling. Iki masalah mlakune. Heeh, saiki. Wedok. Bung, kula niku pun percaya saestu arep jenengan. Masalah lakune lanang wedok pun percaya. Saniki nek jenenge sinden niku kan jenenge swara wedok, Kong. Yeah. Kene niku pripun, Kong? Ya diladeni, aku ra crito to. Nggih. Ibarat aku bakul, kuwi wong tuku. Nggih. Kudu bakul iso ngladeni tuku. Nggih. Apa sing di karne swara bawa apa swara wedok tak layanane. Nggih. Tapi bawa, Kong. Aku kok ora percaya nek jenenge wong lanang iso ngomongi tapi pangkur Semarangan, saged. Bawa pangkur Semarangan. Ya iso seniman to, Pak. Lah nggih. Pripun, Gong? Laris pelok. Nggih. Ning aku nek muni aja dirusul ya. Mboten. Mboten. Tak ngrungokne. Mingkar mingkur reng ukara akarna kanan mati siwi lanang sinawung resmi wedok isan iki oh lanang sinuko sinukarto wedok mereka retarto pakatin leg ngelmu luhang untuk wek yo biasa no tenang tenang sinuga sinukarta beda mereka retarto pakatin leg ngelmu luhang kang tumrap neng tanah Jawa aku mau kemeng ati bon wis aku percaya kom percaya nek aku nggo kene nang tang aku ki jeneng apa sapa nek ora ngukekne iya kok bener ah muni ngene tok megap-megap panggung kamu kudu ben gitu nih mau bakul kok tebas tuh mang tak tebas oh lah terus neng yo kuwi neng ojo lali jadi aku di penjara kau jadi apa kau aku mang uang tua kok garok garok nih kon melaku itu saiki aku ikut dunia rom melaku aku ikut dunia rom apa kau aku ini dasar aja dengan lu iya ribal kau yo kok kono gih lu agak agak pengen aku gih aduh nih oh ngerti ya gih nek cara mlaku itu nggih Mas Prono nggih mendek klek boko nyamburi tangan diceklek ngeten heeh karo gayane nyilain rambut ya nggih lha rambut e rambut tuh rambut tadi oh etok etok oh etok etok nggih ayo mlaku apa kalau ini itu yo wong ampun
anu mriko lho, Kong. Pokoke sing ngurusi kono. Ora. Aku niku yo anyar-anyar. Dulake ampun ngurusi kok tengen. Dulake lah. Aku wae wacan wae ampun. Dek, tangan diceklek. Nggih, mlaku. Nggih. Balik. Balik. Sing ngene iki jarene mlaku wedok. Nggih. Saiki lanang. Lanang beda meneh. Nggo. Jadi seniman gini ini lho kaya ini ini lanang ini lanang suki apa lanang biasa biasa mawon biasa orang dicengkel gambaran oh gambaran ini menang tahun lu tuh pelatih guru orang sah guyu penonton guyu Ben ayo nah, terus ini nonton kahanan kahanan kae kae lah ora ana uang arek aku dibantah tambah kok ngambil ya nggih lah kok ora ana uang dijudini umpama oh umpamane oh nggih pun lah mestine nek wong belajar ki apa ngomongi guru kudu diturut nggih saiki mlaku kok kono aku gih. Gurumu nek wong bener ya tak seneni mlaku bali oke okay. Wedok sik nggih ketemu oh. Gurune nah masuk eh, itu kemajuan, eh, saya harap menang malah wedi. Kau mau wedok nakal, nih mau mantan bintang. Oh, halah, halah nih. Kayaknya lah. Seniman rapayu. Oke, oke, oke. Seniman ke, luwes ke, luwes, sejata e, coropan kena dipangan. Oke. Ayo. Tangan kong, tangan, lah. Eh. Ape neng, neng ojo lali. Woro, woro. Saya kembali dah. Lanang, panang gak? Pelakunya menyuap. Panang. Wong lanang, kepetok wong wedok. Ya. Piye cara neng kenal? Eh, gua saya ini pelakunya pakai ojo. Ini dijual aku neng. Bon. Yap. Lanang. Ya. Maling, eh, kurang halus, yeah. Seniman loh, yeah. Senimannya sembarang sing halus, sing okay. Apik sopan. Okay. On, hey. Gansip, pak, oh, iya. Aku gansip. Ya, on, sip, gih, masuk. On, apa mau nih, Kong? Saiki swara. Aduh, iki. Swara iki, aku kaya wong wedok kaya. Lah iso siapa burung suara ora iki aku nek suaraku suara semampunya urung urung tekan pengamal semampunya nah saiki ngene tak kandhane lungguh nggih mulane aku pesen ya karo sing penerus perlu dadi seniman ngluliri budayane Jawa aja nganti klera-kleru nggih pisan lembah mana meh sengguyu aja gampang nesuk emosi aja nggih lembah mana tata susila nggah ungguh sopan santun ngilangi swara tuwa sing omong sing jorok aja digunakne wong seniman lho nggih pareng ngepitutur malah sing agi lali nyukur kuwi mung melengku ya mung ngene ayo antum pamuji muga padha pirang slamet rahayu tentrem ayem sak turun maturun ya nggih kula nggih matur nuwun pun disukani barate masukan oh seni ki ngene celuk ki ngene kula matur nuwun sangat Mbak Cempluk apa mas? Mbak Cempluk apa mas? Langkah gitu, langkah gitu. Naku seniman sindir nasi ini mudah kaya bintang. Orang kok. Mbak Cempluk. Dalem mas. Mbak Kocluk. Dalem mas. Saya kurang ngejar penonton kaya. Telat karo wae dulo nggih langgeng. Lah aku jenenge nggonku nek kuwi otak-otak sik. Salam budaya, salam CTD, jangan lupa bahagia. CTD jendela budaya Nusantara.